mak telolor, ulane di ulane. Tuh, iki lho. Nih. Masa nih syarat kayak. Kok akhirnya wong-wong padha ndelok. Wis jane aneh Mas. Piye bola kuwi? Ngono. Teku bareng ya ngono. Enggak. Iki piye budal apa ora? Apa tentang kaya ya iki? Tentang kaya. Dulu apa ngono. Yo. Ya rasa terus-terusan kertas. Barang kodok ini kena. Wah, naik truk kok. Boten sumerep. Orel. Jangan baru dah. Sing Kalau si enek DP menduan ini tak Mai Pak Sari. Jepang kan? wah, sip sepi loh. Arep ana acara apa iki? Kalau neng wit ringen loh. Ringin-ringin. Neng wit ringen loh. Iki arep ana acara bos. Bar to. Loro enek lah Ora gawa aku. nang nyogoku. Nyagaku. Ini sepi soalnya gini. Unboxing. Kita unboxing pula, Aku ya tak kayak kita lepaskan di alam bebas. Alam bebasnya ini lapangan nih, ini tempat warga. Kok ini perno. Tak medun nek ngono. Nah, ning kono malah aman. Iya medun. Kita unboxing ya. Apa kuwi? Ini neng lapangan. Apa yang di unboxing? Cuk, malah kaduk kok kene. Ini kan Mbak. Nah, ngono.
Wedi lho, Mas. Ayo wedi. Ane lah ane. Cuk. Anek bolongan yang bila ya. Penonton kecewa kawan. Penonton kecewa. Penonton kecewa. Ternyata apa? Zong. Kok ning ulang-ulang. Ternyata zong. Wah, iya tenan nih, ra enek kok. Kok sana ning glangsing sih an. Gak enek kok. Mulai. Penonton kecewa. Penonton kecewa. Penonton kecewa. Alah di prank iki mapale. Tak apa aku ae lho. Kasih dasar ruga. Dite ulane sing mati mang. Dite engko direkam engko ulane, Pak. Ulane kene mati ya. Ngono ae. Ayo dipanganin kono lho, ning yupan kono lho. Yo. Kere atuh poke mesin gamen. HP-mu Aku iso usul bener tak cekel tak pateni mang. iki kena tinggal si anu, selang waktu. Enak ya. Cepet deh. Oke, sip ano. Kene lho. Ning kene lho. Yo. Ning kok nang kono. Foto iki. Lah iya. Engko aku tak mencolot terus. Ki ning lapangan kene lho. Ki madepe penake kono apa rono? Oh, madepe rono. Basal turu ta ingin ta. Oh, sip iki. Ki lapangan arep enek acara upacara. Tawa Tarun nggih lho, guys. Padepe rene, kayak iki tok dikene botol dikek kono. Lah iya. Tapi ulate kena. Elek, kono apik. Ren, Syukur. Cuk. Nyapa? Ketun. Kowe kaya makde kopral ya an. Iki lho madepe rono. Heeh. Ayo. Iki sponsore Albadi, wacarane Albadi. Sponsor. Kuwi mau ni. Utuh deh. Stan Upea. Tanjuk. Anu cek yo. Nang ngene buanter ya penak ya. Layangan ta? Tinggi layangan. Rebusine lho mek kuwi tok. Kenapa kok? Lek jane itu anu kabeh lho. Foto aku. Aku dhisik iki iso mlaku nggae tangan. Iki ora iso ya. Tangane kaboten awak. Aku betul sikil lho iki gak kuat. Bahanane wong arek. Yo tak pangan lanjutinnya. Yo kabeh. Gila. Tak pangan. Pangan mau piye? Takon lu mesone. Takon lu mesone. Aku ya lek mangan.
ae. Dulu ra kenek ngono e. Tanganku resik. Pak Ula mang ora roh ra kita meeting. Nah, ra yuk. Arep ya? Antara depan dia. Apa ya? Kawan. Scarpio.
diobek. Masa toh? Coklat. Jadi laki. Awah. Bayi tanggane maksudnya. Layu satu. Wah. Pembalap. Balap Tegalan. Yo. Yo wes yo. Terus iki piye maksudnya aku ngerekam? Alah, Hah? jalan kene. Ada-ada aja kau. Nah, jos. Kiket mama. Duh, mek tuku sitok sampean. Pak sini. Lah nemewan sih deh. Aman yo. Ayo nemewan. Ada aku pedes. Ayo nemewan telu. Oh toh kowe toh. Iya kowe toh. Kowe piro we? Oh, piro? Aku nemewan telu. Wah nemewan telu. Lah yo dhewe pas ora. Yo engko jipok cedek ngono. Ngarep nyolot. Aku nemewan telu. Cuk.